Ma'afana bihi berkah amin rabbal alamin. Az-zani bi khalil jari. Az-zani bi halilati jalla idullah ilaihi yaumal qiyamah. Utawi wong kang zina. Halil jahilan bojone tanggane zani. Layang zuru mongko ora bakal ningali sapa Allahu Gusti Allah ilaihi maring zani yaumal kiamati ing dalem dina kiamat wala yuzakkihi lan ora bersihake sinten Allahu ing zani wa yaqulu lan dawuh sinten Allah lah kanggone zani udkhulin nar ma'ad-dahidin mlebu sira annara ing neraka ma'ad-dakhilina ing dalem sertane bareng-bareng wong kang mlebu neraka. Jadi dawuhe Kanjeng Nabi iki wanti-wanti karo awake dhewe aja sampe awake dhewe iku dadi wong sing zina, melakukan perzinaan terutama karo bojone tanggane. Biasane apa ya ana terjadi ya ana. Ya ana wong zina karo tanggane karo bojone tanggane ku ya ana wong mergo sering relah. Sering relah, sering nyawang. Lah rumangsa bojone ku kurang ayu. Wah piye kan? Tapi bojone tanggane ku ayu. Nah, dia di duit tapi bojone ra ayu, bojone tanggane ayu. Wah prosesnya piye lah? Kok sampai zina karo bojone tanggane ngeloni bojone tanggane la yanzuru wallahu ilaihi yaumal qiyamah wala yuzakki. Allah tidak akan memberi rahmat, memandang mesti memberi rahmat. Allah tidak akan memberi rahmat terhadap orang tersebut. Ora bakal Gusti Allah paring rahmat maring wong sing zina karo tanggane. Gusti Allah ya ora bakal membersihkan kesalahan tersebut. Ya. Jadi saking parahe zina. Saking parahe zina karo tanggane. Wong Kanjeng Nabi yang memerintahkan kon rukun karo tanggane, kon ngapiki tanggane lho, iki kok tambah tanggane dembat. Tanggane kok tambah di pek dhewe. Iki repot. Mulane wanti-wanti tenan awake dhewe. Kanjeng Nabi wanti-wanti tenan maring awake dhewe aja sampe dadi wong sing zina. Terutama zina karo tanggane awake dhewe. Mergo zina karo tanggane iku ora bakal dipeki rahmat karo Gusti Allah. Sampai dina kiamat ya ora bakal iso dibersihkan. Bahkan Gusti Allah dawuh wa yaqulu lahu udkhulin nar ma'ad dakhilin. Dipersilahkan wong sing zina karo tanggane mau dipersilahkan mlebu neraka bareng wong kae lho. Wong sing mlebu neraka. Saking parahe zina. Kira-kira nek awake dhewe kok ora puas karo bojone ya ora kurang entah apa ya. Nak wani ya nang wae ya daripada zina. Daripada zina. Nah pancen mampu ya wae. Main daripada zina. Tapi nek ora mampu ya ora bisa maju. Ora mampu kok papine koneko. Wah enak zina enak lho. Zina enak. Wong hakikate wong ku ya padha wae. Cek ayu elek. Hakikate nek wis awor iku padha wae. Tidak ada perbedaan. Mok beda casing tok. Mok awake dhewe ketipu karo nafsu.
nafsu. Ya mbok mergo bojone kurang ayu, mbok kurang pengertian dan sebagainya lah. Tapi aja sampai aja jadi wong model kaya ngono. Bahaya. Az-zuhadu utawi wong kang zuhud fid dunya ing dalem donya iku laisat bitahrimil halal. Wong zuhud sing diarani wong zuhud iku definisine ning kene iki ora mengharamkan sesuatu yang halal. Sing halal ya halal, sing haram ya haram. Wala idza'atal mali, lan ya ora mensia-siakan donyane, bandane. Walakin az-zuhad fid dunya alla takuna bima fiyatika. Tetapi ne wong sing zuhud donya